Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke lur. Kayak ben kayak YouTuber. Oke guys, iki aku ning sawah ya arep matun Lombok. Salah ding. Matun timun. Salah ning. Matun iki matene apa to jeneng? Mateni N. Matun iki mateni suket, guys. Matun mateni suket. Iki sing tak watun poke tok. Iki wit timun. Wit timune ben urip. Suketnya kita watun dan ini apa ini pau panas guys sombong ini guys dan ndak enak uang guys pau panas ini sitoknya apa ya cili ini apa guys jalan guys oke lah ngapain dek Dik, ngapain, Dik? Legai. Bisa nyawa enggak, Kang? Bisa nyawa enggak, Kang? Legai. Mantep, Bu Dewi. Ini aneh kerja doang, mantep, Bu Dewi, guys. Enggak umum, lagi loh, guys. Enggak umum, guys. Pripun. Ini aneh, udah matun. Aku cowok, enggak ngasih jelaknya. Aku ganteng. Wah, ganteng guys. Meme moder ya, aduh, kita orang. Meme moder. Moder. Basa Jawa ini mak. Halo guys. Ngene to, Nang. Halo guys. Tolong ngarit, guys. Bari ki arepe ngarit iki. Bar matun timun ngarit sik, guys. Kalau guys, madu aku cek kurang akeh iki guys. Jomong ya. Salam asasin, munyer sidik kuras kurban. Engkole guys. Ki panas iki pas dengi nguras. Mematikan apa enggak? Panas ini lho iso dengi mematikan apa? Memangkan kulit. Dari kulit. Orang Korea. Oh ya guys, kita usah dolan nanti guys. Ini cukup nih sawah ini guys. Dolan ini sawah nih. Untuk apa? Untuk apa? Untuk apa ya? Selak deh. Untuk apa dolan ini sawah nih? Untuk membantu orang tua. Terus kemudian untuk mencegah apa? Penyebaran. Mencegah penyebaran mata rantai. Virus corona. Virus corona. Salah ngono ngene lho. Iya sing bener. Penyebaran menghentikan mata rantai virus corona. Malah bulet aku, guys. Bulet. Ya wis, intine ngene. Dolano ning sawah. Foto-foto ning sawah. Tak dudiye spot foto sing apik ning sawah. Ning goni padi merunduk padi ini kau nih nggak foto wapi guys gak harus foto nenggone ondo gak harus foto gak harus neng dua rumah gak harus neng sawah iso iso pura gila guys besi aku mengatun deh terima angkri guys aku tuh tangkulut nanti tangkulut kok kamu ngapus itu guys tangkulut itu tangkulut sudah ya apa tuh lagi ngabur tok. Renang kali. Oke guys. Ngaten. Wis radik dianu guys. Radik dikei lagu-lagu wis gak. Ya channel e wong ngapi wis radik lagu-laguan radik diedit-edit radik. Memo terning kono guys. Ngapo kae? Mbok aku yo ndak bingung. Memo ter di sana ngapain aku? Masih bingung. Ternyata unduh. Unduh suket. Iya guys, lho nepe angine buantar cepoi-cepoin sawah nang enak angine. Rugi sampe lega gemen sawah. Rugi. Syukuri apa yang kamu miliki sekarang.
wis ndak usah nyawang kipo tengen. Ngene guys, aku ngene. Wis. Enak jane petani. Wayahe panas kepanasan, wayahe udan minggir sithik lho. Enak. Penak. Kecuali petanine sing awake kawat karo adem gak kademen. Iki iso. Beda karo bal-balan, guys. Bal-balan lon. Bayarane akeh-akeh. Waya udan kudanan, guys. Waya panas panasan, guys. Petani ora, guys. Halo, guys. Ya, halo, guys. Untal-untul, guys. Iya, guys. Jangan subscribe, guys. Ya, klub. Piye-piye? Ketinggalan ini, Mas. Kak, mati wi. Orang. Wis mati duaten. Tentu. Wek wong kok maning dari iku wis gak usah diobati. Duh, ya beda lagi. Itu manusia. Ini tumbuhan. Nah, iya. Jadi kita harus bisa membedakan. Lemewa atau salam tegas. Ya mau gara-gara mendadak. Tiba-tiba mari pulang. Gak enak udan, gak enak apa gitu. Panas lemah atos rong dilepi. Enggak. Oke, guys. Ini buin. Kayak ngopi. Ngopi. Wah, ini ngopi. Ini buin. Oke. Oke, guys, iki wis ngene, guys. Syukuri wis ta. Panas kepanasan wis ben. Udan kudanan wis ben. Ini panas guys ya. Kau usah nggak celi. Wis ngene guys. Wis toh. Ngene guys. Aku duwe kata-kata mutiara. Syukuri. Wis opo sing mbok duweni saiki. Urung mesti wong liya duwe. Ya. Wis guys, saya isin karo kancamu. Kadang kancamu omongane ngawur. Lakonono. Oke. Okay. Wis. Menteri pengaritan ya, mburi ya. Guys. Menteri pengaritan. Wis ra isin karo kancane ngarit. Mergo kanca biasane omongane ngawur ya, kan. Losdol. Jolali subscribe, Lur. Subscribe gratis. Ndak enek rugi nih. Ya. Yeah. Like, comment, share, subscribe channelku Yodan Kolibi. Ini channelnya apa, guys? Free Fire karo Mobile Legend. Ah, sponsor. Wis guys yo. Oh yo guys, ini hanya sebuah parodi dan komedi, tidak bermaksud untuk menyinggung atau menyalahkan orang lain. Jadi sempurane lah aku ndek salah. Oke, okay, guys. Hormati, cintai, sayangi. Cintai ususmu, minum Yakult tiap ngopi. Betul. Sponsor lagi, guys. Hormati, cintai, sayangi kedua orang tuamu karena tiada mereka tiada kamu. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subscribe.